Dumateng panjenenganipun para pinisepuh. Sesepuh ingkang satuhu kawula bekteni. Dumateng panjenenganipun para bapak ibu tamu undangan ingkang manggih keselamatan saged makempal wonten mriki kanthi wilujeng boten wonten alangan satunggal punapa. Kadang muda taruna ingkang tansah manggih suka basuki saking ngarsane Allah Subhanahu wa taala. Saderengipun kawula matur wonten karsa panjenengan. Kula nyuwun pangapunten kang kathah. Awit kula kumawantun gempil kamardikan panjenengan ingkang nembe eca sekeca atur pangandikan kalian sak caket panjenengan. Kula nuwuni dumateng Bapak Pranata Adicara. Ing mriki kula matur wonten karsa panjenenganipun Bapak Ibu Sutarno dan Ibu Sri Ngatmi ingkang pidalem Sembungan, Desa Sembungan, Kecamatan Nogosari, Kabupaten Boyolali. Ing mriki kula sinaraya Ibu Sri Sulasmi kapurih matur wonten ngarsa panjenenganipun Bapak Sutarno san Ibu. Ing mriki ugi kula Sule Sarira matur nuwun sanget dumateng Bapak Sutarno sekalian Ibu ingkang kala wau enjing sampun nindakaken upacara adat akte nikah wonten gedung Arafah kanthi wilujeng boten wonten alangan satunggal punapa pikantuk donga pamuji para alim, para ulama, para kiai Sembungan, tokoh masyarakat Sembungan manggih wilujeng boten wonten alangan satunggal punapa. Dene jangkep mangke kula matur ingkang angka sepisan salam taklim saking Ibu Sri Sulasmi sakeluarga kunjuk dumateng Bapak Sutarno sak putra kanthi atur assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nganjik kaping kalihipun kula mijil saking dukuh Pakilan RT 3 RW kalih Desa Karanduren Kecamatan Sawit Kabupaten Boyolali keraya-raya Pak. Sowan wonten gedung mriki namung nyowanaken calon putra temanten kakung ingkang siang menika badhe dionteni upacara adat ingkang sampun limpah wonten Desa Sembungan, Sembungan Nogosari Boyolali. Ingkang salajengipun, Bang, sowanipun anak kula temanten Roid Sarip Abid kaamping-amping jejangkeping palakrami mejemuan komplit. Mboten kula sebat setunggal pokok setunggal. Namung ugi wonten kangge mundhut janganan bodol ketang sekedhik kunjuk dumateng Bapak Sutarno sekalian Ibu. Salajengipun, Pak, mbok bilih pahargyan paripurna. Kula sak pengomjong sak keluarga nyuwun pamit idin palilah panjenengan. Kula nyuwun donga pamuji wangsul teng gubuk kula piyambak-piyambak pinarangan slamet wilujeng boten wonten alangan satunggal punapa. Ingkang pungkasan kunci, Pak. Benjing tanggal gangsal April wonten dinten Minggu Pahing ingkang kala wau kala wingi putra nembe sak selik sakmenika mangke sampun jangkep setunggal pasang panjenengan larapaken dhateng Padukuhan Pakilan. Namung ing mriki manggenipun boten wonten Padukuhan Pakilan wonten gedung Serbaguna Klewer Sraten Gathak Sukoharjo. Undangan kula jam 09.00. Kunjuk dumateng Bapak monggo ingkang badhe mratitesaken kelajenganipun Ibu Sri Sulasmi matur wonten ngarsa Bapak Sutarno sepindah malih Pak ampun panjenengan nilai bobot-bobote barang. Sedaya kala wau
Anggenipun nyaketaken anggen sebebesanan. Antawis Ibu Sri Sulasmi dalasan Ibu Sutarno dalasan Bapak Sutarno sekali Ibu Sri Kati. Bilih mboten kathah Pak nggih kula matur awit menapa kathah-kathah ndak kirang pantes cekap semanten lepat nyuwun pangapunten. Akhirus salam wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nuwun.